Bismillahirrahmanirrahim. Khairul ilmi kumaka natil khosyatu ma. Khairul ilmi utawi api-api ilmu. Iku iku ilmu kanat ingkang ana apa al khosyatu apa sifat wedi, sifat lazim ning Allah. Mahu satane ilmu. Di api-api ilmu yo ilmu sing lahirno wedi utawa lahirno ta'zim ning Allah Subhanahu wa taala. Wong nak ra di khosyah gak diwedi ning Allah. Berarti ora dianggap wong duwe. Lah rata-rata ulama tasawuf itu ngartekno khosyah mboten wedi takut mboten, tapi ijlal. Ya ijlal maknane urip mbok entekno mulyana Allah utawa madheh utawa hamdu ning Allah Subhanahu wa taala. Wa baleni malih. Khosyah ning faham tiyang-tiyang tasawuf kados sing aran hikam niku maknane wedi pangeran niku akeh macane tasbih, akeh macane takbir, akeh ijlal mergani utawa takzim Allah Subhanahu wa taala. Alasane tiang-tiang tasawuf niku al mukmin yushiluhu sana ala Allah an ayyakuna li nafsihi dzakira. Wong mukmin iku luwih sibuk wektune dintekno ngelem ning Allah tinimbang ngeling nasibe awake napa piyam ya. Jadi misalnya sampean sholat, sampean di dosane akeh, kasusnya akeh, terus sholat subuh atau sholat zuhur. Mesti kan pertama Allahu Akbar. Ya subhanallah walhamdulillah. Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallah bukrata wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Allah Maha Besar. Puji bagi Allah cek rino cek wengi. Mergo nak sekali keling awakmu. Iku setan terus menang. Menangi ngene. Mbok rewangi salat ngene ora mesti mlebu swarga. Iso wae puluhan tahun salat jebule engko suul khotimah. Itu faham yang ditentang besar-besaran oleh para ahli tasawuf. Terutama wong tasawuf sing mazhab Syadziliyah. Orang-orang mazhab Syadziliyah termasuk Shahibul Hikam. Sing aran Hikam niku putu murid dari Abdul Hasan Asy'adzali. Dadi sing aran Hikam niku Ibnu Athaillah Sakandari, murid Abdul Abbas Al-Marsi, Abdul Abbas murid Abdul Hasan Sidin Asy'adzali. Mergo sekali keeling nasib mesti nyesal. Stare wangi Allahu Akbar jebule gledek wong lebokno aku ning neraka. Jadi gue tetap menyamankan diri sholat. Iku ora iso gara-gara stare wangi sholat nang neraka, ngotari wangi sholat nang jebule ora ditampa. Ngono terus. Jare hikam. Jare wong tasawuf sing diruwatno hikam al mukmin yushiluhu sana ala Allah an ayyakuna li nafsihi dzakiran. Wong mukmin sejati, wong mukmin sing sibuk muji Allah nganti lali awake. Ya wis kira salat tenan kena lanang tenan rijalun tenan sing latul himpi jaratu walakun yo Allahu Akbar. Allah Maha Besar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wes kowe muji pangeran gak mau tahu be awakmu. Bariku yo muni inni wajjahtu Gusti kula madhep teng zat sing fataras samawati wal arda hanifan musliman pun kula nyerah be jenengan. Wa ma ana minal musyrikin kula ora bakal bandingno jenengan mbek sing liyane. Kemaknane musyrik itu memperbandingkan kekuatannya Allah dengan kekuatan lain. Jadi napa? Musyrik wa ma ana minal musyrikin. Terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pun Gusti salat kula, mati kula, urip kula, ibadah kula lillah namung kagungane jenengan. Nah, tapi faham-faham tasawuf zaman akhir wis ruwet. Sing megang tasawuf rata-rata ke ahli ilmi. Nyongkone mikir nasib awake iku kelas tinggi. Mbok rewangi sedekah ora mesti ditampa, mbok rewangi ibadah dadi wong kudu wedi wong nangis bareng.
Pernuange ditangis meneh. Ngono to. Mbok pangan ra mesti halal seruwet-seruwet. Seruwet. Soal terus ya itu sing kula terangno panjenengan. Mbok pira kadare senajan ora terus. Kula baleni malih. Mbok pira kadare senajan ora terus. Kowe kudu tau urip mok entek nggo muji pangeran, lali nasibe awak. Nah, contoh kok ya menungso kadang-kadang ya mikir. Mesti kula swarga pun neraka. Wis kadang-kadang ya, tapi ku kudu 00, sekian. Iki kula waca niki teng napa? Imam Syarqawi ini ulama sing sering ngarang fikih. Iku lho teng kene pinggir ya. Khairul ilmi ma kanatil khasyatu ma'ruf sing teng pinggir. Wal khasyah al khaufu mal ijlal. Jadi khasyah al khaufu mal ijlal. Jelas dadi ora khauf wal khasyah al khaufu mal ijlal. Wa qila hiya al ijlal ma'tazim. Wa qila hiya al ijlal ma'tazim. Ya wa qila hiya al ijlal ma'tazim. Al ijlal mulyana Allah, ma'tazim ya mulyana Allah. Mergo sekali kowe dalam tasawuf nek mikir awak mesti ngeluh kowe salat. Ya lho wau par Allahu akbar kabira terus ngatimu mikir. Tak wangi ini ora pasti ditampa. Tak wangi ini kok nang suul. Jadi ini penting kula aturaken teng jenengan. Ben ora anut yang sing berlebihan nangisi awake swarga dan neraka. Awakmu ora penting, mlebu swarga ora penting, mlebu neraka ora penting, mung padha ora penting. Padha ora penting mlebu swarga wae, paham. Tapi yang jelas ora penting. Dileng-eleng al-mu'min yushilu hutana ala Allah an ayaku nali nafsihi nabu bahagiran. Wong mukmin sejati, wong mukmin sing uripe sibuk nggo muji Allah nganti lali awake dhewe. Maksudnya cek awake dhewe swarga neraka ora dipikir, sing penting asik ambek muji Allah Subhanahu wa taala. Iku mulane sing diarani khosyah kuwi. Khosyah iku napa apa al-ijlal ma'at. Jadi orang kok malah khosyah terus wedi terus nangis juga. Ya dalam paham tasawuf. Jelas gini, kalau buat gawe-gawe jadi sebagian ulama ngendikan khosyah itu apa? Pertama darani al khaufu mal ijlal. Ya tetap mal ijlal. Kedua apa? Iya al ijlal ma'tadi. Nah itu sing difahami tiang-tiang tasawuf. Ya terus kalau suwun jenengan nak salat terus pokoke asik kayak Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan. Engko nek maca Fatihah ya sepede wae bismillahirrahmanirrahim. Utawi alhamdulillah rabbil alamin pangeran sapa arrahmanir rahim pangeran sapa maliki yaumiddin ngono iya kana kudu iya kana stain. Terus kowe ndonga ning kono ya mesti diluk sing akeh muji pangeran. Ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim ukurane piye ya siratal ladzina an'amta 'alaihim dalane tiyang sing jenengan paringi nikmat. Nak kowe pancen takzim Allah pikiranem otoritas tertinggi teng jenengan Gusti. Ukuran yang baik ya yang jenengan kasih nikmat. Ukuran orang jelek yang enggak jenengan kasih nikmat. Kowe ora usah mikir. Kalau piyambak termasuk sing putih Gusti ora usah mikir ngono. Saya mlebu ke ndi ora roh ben ngono. Pokoke kowe nyifati nak ukuran nikmat adalah ukuran wong sing diparingi nikmat. Jika kowe urip nyaman. Paham ya. Mana rotor kula nu nape susah kuwi isin. Mana kata ulama sing moh susah. Ora kok krana sombong boten. Isin mbek pengiran. Aku ditakdir urip, ditakdir nyekseni langit bumi, ditakdir mulang, ditakdir salat subuh kok. Kok iso susah-susah apa? Wong aku diparingi hidayah, diparingi duwe, diparingi nikmat. Ya diparingi bojo, diparingi kanca, kurang apaan? Wis sempurna. Paham ya, terus eleng-eleng ya. Jadi khosyah dalam makna tasawuf itu al-khawfu ma'al ijlal. Walau wakilah, hiya al-ijlal ma'al ta'zim. Nah, cara kalau setuju yang wakilah, hiya al-ijlal ma'al ta'zim. Jadi kalau usah wedi-wedinan, al-ijlal ma'al ta'zim. Jadi anak-anak uripin tak memuji Allah. Dia bukro tau wasilah. Jadi kita terus lafaz-lafaz salat. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Subhanallahi bukro tau wasilah. Pokoknya tak memuji pangeran. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi.
Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi